Kangge sinau sesarengan gayut bab bicara Jawa ingkang sawetara Sukdal Kapuri sampun lumampah sak menika dados malam kepinten nika? 8, 9, 10. 10 nggih. 10. Iya. Nggih. Kalau ini sonten sampun gayut kalian bab lamaran. Nelakaken panglamar. Tegesipun ngelamar kangge calon manten kakung. Ingkang dipun lamar cetha menika calon manten putri. Menawi putri ingkang nglamar kakung naminipun unggah-unggahi. Menika menawi tumrap bebrayan Jawa menika kadosipun Kenapa? trep unggah-unggahi. Nggih, lajeng Singkatnya kopi. sasampunipun pratelan lamaran Nyuwun pangapunten menika Nyuwun apa tadi Bu? budget Mute mute ngene panjenengan Pak Pak. Bapak Guru. oh nggih nggih nggih. Terus sasampunipun kala wingi menika wonten pratelan lamaran nelakaken panglamar. Nah, saking pamengku gati utawi ingkang katuju menika badhe amangsuli menapa ing dados wigatosipun lamaran. Menawi wonten keraton sangertos kula lamaran menika malah mawi serat. Mawi serat saking Jawi dipun kintunaken dados duta wicara menika ngaturaken serat lajeng mangke dipun wangsuli mawi serat ugi. Resminipun kados ngaten. Menawi wonten pura Pakualaman kala wingi awit pura Pakualaman menika jejering kakung lajeng ngersakaken nglamar putri menika lajeng wonten utusan juru bicara. Lajeng wonten utusan juru bicara supados nglamar. Nggih. Nah, sasampunipun lamaran menika wonten wangsulanipun lamaran. Nah, wangsulan lamaran menika ingkang amangsuli nggih kedah wicaksana utawi titis, leripun titis menika prayogi wonten pananting. Pananting nanting dhateng ingkang dipun tuju utawi ingkang dipun lamar. Awit sakmenika sampun boten menapa nggih modelipun kanthi cara perjodohan. Ing padatan menika sampun sami sarujukipun antawisipun calon kakung kalian calon putri. Ewa semanten kangge ngetrepi tata cara juru wicara utawi duta wicara saking kulawarga putri utawi ingkang dipun lamar menika nggih ngetrepi kanthi wontenipun tantingan nanting dhateng ingkang dipun lamar menika sagah utawi purun utawi boten. Ya menika tantinganipun kados ngaten. Lah nalika wonten tantingan menika padatan lajeng dipun ginakaken kangge minangkani karepe bocah sakniki. Mergane bocah sakniki jenenge lamaran iki berarti saka bocah ning bocah. Kamangka menawi sampun tumapak lamaran menika astunipun sampun rembug sepuh, rembag sepuh. Rembuge antarane wong tua karo wong tua. Namung kalau mongso bocah menika nggih kepengin memperlihatkan jiwa kesatria tumrap ingkang kakung ngomong dhewe ning ngarepe keluargane sing putri. Ya menika nggih saged kemawon. Lah isinipun wonten ing tantingan menika. Dados sasampunipun dipun lamar ingkang nampi lamaran menika nggih nuwun sewu keparenga kula badhe nanting dhateng anak kula. Nah, lajeng pun sanggit utawi pun menapa nggih strategi dipun cara menika dipun takeni lare estri menika. Iki ana lamaran saka bapak iki tumantuk marang kowe kepiye arep tampa apa ora. Nah, sanggitipun menawi strateginipun nggih kula kepengin mireng piyambak pangandikanipun saking Mas Bimo Hadisurya kados pundi. Nanteng manteping sedya. Lah wonten ngriku sawet saking utus utawi juru wicara keluarga putri menika ngaturaken dhateng juru wicara utawi keluarga kakung ingkang lamar menika wangsulanipun anak kula wedok ngaten. Dados kepengin mirengaken piyambak
pratelan saking Nak Mas Bimo Hadi Suryo gayut kalian anteping sedya anggenipun badhe nglamar utawi ngajak bebrayan. Nah, wonten ngriku artinya bagi kawula muda menika dipun paringi papan rembug tuwa ora kelangkaan sing dikarepke nom-noman ya bisa kasembadan. Nah, wonten ngriku lajeng pun sekseni dening sedaya ingkang rawuh calon kakung menika nelakaken isining manah dhateng calon putri sineksen dening kalih kulawarga. Menika saged kanthi lampah makaten. Nah, namung ingkang perlu kawuningan nggih kangge lampah upacara lamaran menika boten perlu wonten pelaminan. Dados tidak perlu adanya setting pelaminan, mboten perlu. Menawi setting kangge foto monggo. Ning tegesipun sasampunipun lamaran antawisipun lare kakung kalian lare estri mboten perlu dilungguh kejajar. Awit pancen durung titi wancine. Nah, upami menika mangke badhe diperpajang anggenipun majang kursi saipun 6. Dados calon putri dipun apit bapak ibunipun, calon kakung nggih dipun apit bapak ibunipun. Tegesipun calon antarane calon ora dijajarke. Menika terbipun kados ngaten. Boten mawi pelaminan. Nah, lajeng padatanipun menika sasampunipun lamaran lajeng kalajengaken pasang cincin. Kalajengaken pasang cincin. Saged kemawon kalajengaken pasang cincin. Nah, pasang cincin menika nggih tumrap pangrasuk agami Islam nggih kedah midatosaken syariatipun. Leripun nalika dereng absah menika nggih dereng kepok senggol. Dereng kepok senggol antawisipun calon kakung kalian calon putri. Lah pramila supados menika mboten dumados kepok senggol, pramila cincin yang dipakai oleh calon kakung menika sik masangke bapake calon putri utawi calon bapak maratuwa. Dene ingkang masangaken cincin dhateng calon putri menika calon ibu maratuwa, marasepuh. Tegesipun ibunipun calon mantan kakung. Nah, tegesipun menawi kakung kalian kakung, putri kalian putri menika mboten wonten walang sangkeripun. Sinaosa menika dereng wonten ikatan mahram. Atus ngaten. Menika gayut kalian cincin. Nah, cincin dipun pasang wonten ing racikan manis asta kiwa. Racikan manis asta kiwa. Racikan menika driji. Nggih, dados tembungipun menapa tembungipun krama saking driji menika racikan. Racikan manis asta kiwa. Menika terpanipun lampah upacara kados nah. Nah, ingkang pancen remit gayut kalian lamaran menika saupami ginakaken panatacara nggih, paraga panatacara menika ingkang remit. Mergane tiktokane kudu urip. Lajeng bangun swasana supados menika swasana kakulawargan menika kenthel. Menika ingkang boten gawit. Dene gayut kalian wicara-wicara menika kala wingi dalu sonten menika sampun kaaturaken bab panglamaripun. Lah sak menika gayut contoh wangsulanipun lamaran kados pundi. Nah, sambotenipun panjenengan uninga utawi pirsa ing pangangkah saupami mangke wonten ingkang dawuh saking warga masyarakat utawi kiwa tengen panjenengan, nggih panjenengan jawabanipun namung nggih sendika namung menika. Lajeng mangke saged dipun sinau bab kata-katanipun. Awit menawi panglamar menika kala wingi sampun kula aturaken menawi sedaya dipun tulis kados sesorah ngaten kirang prayogi. Dados nek lamaran ya pancen lepas teks ning saged beto cathetan. Pamanipun cathetan bab nama utawi asma menika sampun ngantos lepat. Nggih.
Saking naskah yang sampun kula kintunaken kalau wingi menika ingkang nomor 11 ya menika contoh wangsulan lamaran. Naminipun contoh menika saged owah gingsir, monggo gumantung menapa panjenengan anggenipun badhe ngreka kados pundi supados langkung luwes utawi wonten bab ingkang perlu dipun wimbuhi menika monggo. Menika namung contoh, beda menawi tuladha. Menawi tuladha menika tidak bisa owah gingsir, ya wis kudu ngono kuwi. Nggih. Contoh wangsulan lamaran. Nuwun panjenenganipun Bapak Sugeng Handoyo sakadang mitra, para sesepuh lan pinisepuh ingkang satuhu kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasalira kula lan panjenengan sedaya. Nuwun sewu dumateng ngarsanipun Bapak Sugeng Handoyo sakadang mitra, mugi tinebihna saking pandakwa cumanraka. Dene ing ngriki kula kumawantun matur wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit saking asmanipun kadang kula anem Bapak Mulyadi saha Ibu. Dene sadaringipun keparenga kula nderek pitepangan, kula pun mulyana kaleres kadang sepuhipun adi kula pun Bapak Mulyadi. Bingah ingkang tanpa upami, dene ing dinten menika kula sakulawarga nampi rawuh panjenengan sakadang mitra minangka utusanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro saking Kampung Brontokusuman, Mergangsan, Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep, keparenga kula ngaturaken pambagya rahayu sugeng rawuh wonten ing griya ngriki inggih ing Kampung Pandheyan, Umbulharja, Ngayogyakarta. Syukur binagi sewu dene tindak panjenengan saking Brontokusuman dumugi Pandhiyan ngriki widodha boten manggih alangan setunggal menapa. Semanten ugi kula sakulawarga ing ngriki awit saking pangestunipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sarta para pinisepuh ing Brontokusuman Mergangsan inggih tansah manggih kawidadan. Panjenenganipun Bapak Sugeng Handoyo awit asmanipun Bapak Mulyadi kula ngaturaken agunging panuwun dene panjenengan sakadang mitra kepareng tuwi kasugengan kula sak kulawarga. Makaten ugi salam takzim saking Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renaning manah. Sumrambao dhateng sedaya kulawarga ing ngriki. Lan semantena sakonduripun mangke salam takdim kula sak kulawarga katur wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro dalah para sesepuh pinisepuh ing Brontokusuman. Bapak Sugeng Handoyo sakadang mitra ingkang satuhu kinurmatan, bombong ingkang tanpa upami panjenenganipun Bapak Mulyadi nampi pratelan lamaran sinamuning tembung ngebun-bun enjing hanjejawah sonten tumanduk dhateng anak kula pun Dewi Wulandari. Kapinujon cunduk lan pangajap panjenengan mila Bapak Mulyadi sarta Ibu dereng nate nampi rembak ingkang sami saking asanes. Bapak Ibu Mulyadi saestu sekedhi jumurung lan ayugyani menawi ingkang putra putri pun Dewi Wulandari kakersakaken dening Bapak Sri Kuncoro minangka judhu dhawuhipun, Nak Mas Bima Hadi Surya. Ingkang kaping 2 Bapak Sugeng Handoyo. Inggih punika Bapak Sugeng Handoyo, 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 in
Ewa semanten ewa semanten badhe nglampahi nanti anak kula ugi sinaksono. Dok Dewi Wulandari Pak D iki lumantar panjenengane pasti kamu pos kamu dalam asumsi nah niko anak kula pun Dewi Wulandari caos untuk lan mesem ateges nyandikan dawuh kanthi mekaten ateges panglamaripun Bapak Ibu Sekuncoro lumantar panjenengan inggih katampi dening Bapak Ibu Mulyadi kanthi renaning. Nah, pamuji kula sedaya mugi-mugi Gusti ingkang Muasih sampun garisaken pestinipun lare kekalih menika dados jodho lan kalisa saking maneka sampikala. Dene bab lajenganing lampah anggenipun badhe mancing bepisanan saged rinembag kanthi miji satunggaling wanci. Satemah saged golong gilig ing samudaya. Ing wasana cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Wonten sisiping atur saestu nyuwun gunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nah, menika contoh prasaja utawi sederhana saking tembung panglamar. Nglamar lajeng menika ingkang wangsulan lamaran. Secara sederhana kados ngaten. Nanging menika gumantung sanget nggih tegesipun boten kudu plek kados ngaten. Nanging menika saged owah gingsir. Kados sing kula aturaken wonten ing ngajeng menawi saking calon kakung menika kepengin nelakaken kata-kata utawi pangandikanipun kangge calon putri langsung. Nah, menika mangke gon bagian menapa tantingan menika saged dipun sanggit nek carane dalang utawi dipun reka supados ingkang dipun kersakaken sing dikarepke calon berdua menika saged kasembadan. Nggih. Pun wangsuli saking inggil menika nuwun panjenenganipun Bapak Sugeng Handoyo sak kadang mitra para sesepuh bini sepuh ingkang satuhu kinurmatan. Salam. Nuwun sewu dumateng ngarsanipun Bapak Sugeng Handoyo sak kadang mitra mugi tinebihna saking pandakwa Cumanraka. Cumanraka menika mendel utawi menapa nggih? Kongas ngaten. Umuk kemendel menika Cumanraka. Dene ing ngriki kula kumawantun tawi kumawani matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Dene ing ngriki bukan meriki, ngeri dadi meri awit menika menuju nedahaken papan. Nek ngriki menika papane kene, nek mriki menika kesinilah kata kerja. Ing ngriki kula kumawantun matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kula kumawantun matur dados nek nggo awake dhewe menika matur, nek dienggo wong liya menika ngendika. Pramila tumrap MC menika kala mangsa wonten adicara ingkang angka 2 nggih menika atur pangandika saking lurah. Lah menika kirang trep. Mergane ana atur karo ana pangandika. Nek atur menika kata kerjanya adalah matur,
menika dienggo aku, nek dienggo wong liya ingkang kinurmat menika nggih ngendika. Pramila nalika wonten MC atur pangandika menika prayogi dipun ralat tumrap panjenengan ingkang ngayahi menika kasuwun wedharing pangandika. Kados sing sampun kula aturaken wonten ing ngajeng kala wingi. Nggih ngiras kangge ngengetaken. Kasuwun wedharing pangandika. Kumawantun matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit saking asmanipun kadang kula anem Bapak Mulyadi saha Ibu. Inggih awit saking asmanipun. Awit saking asmanipun atas nama. Mboten kok atas nama terus dijawake langsung atas nami. Terus atas nama dalam bahasa Indonesia menika pun serap dhateng Jawa dados awit saking asmanipun. Inggih awit saking asmanipun kadang kula anem Bapak Mulyadi saha Ibu. Dene sadaringipun keparenga kula nderek pitepangan. Kula pun mulyana. Dados kula menika cekap mboten perlu dibasake kuadrat dadi kawula. Kula pun mulyana. Mboten perlu kawula asma mulyana. Asma menika dienggo wong liya, nek nggo awake dhewe nama utawi nami utawa menika wau kula pun mulyana kaleres kadang sepuhipun adi kula pun Bapak Mulyadi. Nek nggo menyebut diri adi, mboten kok rayi. Menika adi kula, Bapak Mulyadi.
Dumugi pandhian ngriki Widodo boten manggih alangan setunggal menapa. Widodo nir ing sambe kala. Nir NIR menika tegese dihilangkan. Dihilangkan. Nir ing sambe kala, dihilangkan dari berbagai macam halangan. Boten kok lir. Lir menika tegesipun seperti. Dados menawi anggenipun matur Widodo lir ing sambe kala berarti kaya Widodo kaya kena halangan. Terapipun nir ing sambe kala. Lah kadang kala namung awit saking mireng gitu, krungu tiru-tiru ning jebulane kurang pas. Boten mangke alangan setunggal menapa. Semanten ugi kula sak kulawarga ing ngriki awit saking pangestunipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sarta para pinisepuh ing Brontokusuman Mergangsan inggih tansah manggih kawidagdan. Kawidagdan rahayu, slamet, wilujeng menika sak sedulur. Terus saged dipun ginakaken. Panjenenganipun Bapak Sugeng Handoyo awit asmanipun Bapak Mulyadi kula ngaturaken agunging panuwun dene panjenengan sakadang mitra kepareng tuwi kasugengan kula sak kulawarga. Tuwi mertuwi menika tilik kasugengan. Kasugengan menika tidak hanya sekedar hidup ning ya sehat, ya cukup lan sak panunggalanipun. Makaten ugi salam takzim saking Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renaning manah. Tembung manah nek dienggo awak dhewe menika manah, nek dienggo wong liya menika penggalih. Dados inggih kanthi kula tampi kanthi renaning penggalih. Berarti luhur banget wisan. Dipun tampi kanthi renaning penggalih. Dipun tampi kanthi renaning manah mergane nganggo awake dhewe. Sumrambau dhateng sedaya keluarga ing ngriki lan semantena sakunduripun mangke salam takzim kula sak kulawarga katur wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro dalah para sesepuh pinisepuh ing Brontokusuman. Tegesipun kala wingi nalika lamaran menika salam takzim nggih namung pun sebataken salam takzim. Boten wonten lafazipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados nalika anggenipun salam takzim menika nggih namung salam takzim tanpa lafaz salam, anggenipun nampi nggih cekap kados ngaten. Boten perlu menika mawi waalaikumsalam. Nah, ingkang titis Pak nampi menika kedah ngaten. Dadi salame diucapke ora. Nah, salame diucapke berarti kudu dijawab. Len jawab nganggo salam jawaban, ora salam panutup. Kalau mongso rak dadi salam panutup. Nun inggih katampi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam panutup. Terus salam jawaban waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, candhaipun Bapak Sugeng Handoyo sakadang mitra ingkang satu kinurmatan bombong ingkang tanpa upami, panjenenganipun Bapak Mulyadi nampi pratelan lamaran sinamuning tembung ngebun-bun enjing hanjejawah sonten. Tumanduk dateng anak kula pun Dewi Wulandari. Seneng mergane oleh lamaran. Kapinujon cunduk lan pangajap panjenengan mila Bapak Mulyadi sarta Ibu dereng nate nampi rembak ingkang sami saking asanes. Bapak Ibu Mulyadi saestu sekethi jumurung. Sekethi jumurung iki jumurung banget. Jumurung. Setuju banget. Pramila pun lambangaken sekethi jumurung. Sekethi menika 100.000. Sekethi menika 100.000. Sekethi jumurung lan nayogyani menawi ingkang putra-putri pun Dewi Wulandari kakersakaken dening Bapak Ibu Mulyadi dipun kersakaken dening Bapak Ibu Sri Kuncoro minangka judul dhawuhipun Nak Mas Bima Hadisora. Ewa semanten
Bapak Ibu Mulyati inggih borong datang putra ingkang badhe nglampahi. Tegese senajan to lamaran iki ditampa oleh orang tua. Ning ya terserah kepada anak saya sing arep nglakoni, gelem apa ora. Pramila candhaipun awit saking menika mugi keparenga kula badhe nanting dhateng anak kula Dewi Wulandari mugi sineksenana. Nah, wonten ing tembung tantingan menika mangke saged dipun reka. Nggih. Nah, contoh tantingan wonten ing mriki menika nggambaraken Pakde nakoni marang klunan. Pakde takon marang klunan. Pramila, Nduk Dewi Wulandari, Pakde mundhut pirsa. Lho Mas kok niku dadi mundhut pirsa kok mboten nyuwun pirsa. Awit antarane Pakde karo klunan menika dhuwur pakdene tinimbang klunane. Dados tetep nganggo tembung mundhut. Nek nyuwun pirsa tegese Pakde sak ngandhape klunan. Nggih, Pakde mundhut pirsa. Iki ana lamaran saka Bapak Ibu Sri Kuncoro lumantar panjenengane Bapak Sugeng Handoyo nglamar sliramu kanggo nak Mas Bimo Hadi Suryo apa sliramu gelem ngakoni. Yen gelem asunga sasmita kanthi matuk lan sem. Nah, tegesipun dalam acara lamaran ini calon putri menika sampun dipun ajak lenggah. Lenggah wonten menapa pepanggihan ini. Terus nalika wonten lamaran terus ditanting. Nah, wonten keraton beda malih tantinganipun. Dados menawi wonten keraton menika tantinganipun malah wonten malem midodareni, boten wonten ing lamaran. Boten wonten ing lamaran. Dados upami wonten tantingan menika private menapa boten terekspos media. Ingkang saged terekspos